Halo, assalamualaikum. Salam sehat dan jangan lupa bahagia, karena bahagia sangat sederhana. Apa kabar sahabat hari ini? Semoga selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang melimpah. Nah sahabat, kali ini saya berada di wisata edukasi Jowaran, Desa Jamburen, Kecamatan Kromeng, Kabupaten Malang. Nah, gimana kondisi wisata edukasi Jowaran? Yuk ikutin saya dan gas videonya. Masih tahap pembangunan. Biasanya kalau untuk jualan kayak ini. Iya. Ada. Iya. Bu. Ibunya ini ada? Moklok ah, Mas. Nggih, Bu. Kok sepi nggih ngaten iki, Bu? Saking Jawa mawon lho, Mas. Kalau wingi nek wingi nate sakjane rame. Rame nggih? Nggih. Oh. Lek kolam renangnya niki, Bu, kolam renangnya. Nggih, iki kolam renange. Rupanya ada kolam renangnya juga ini. Jowaran ini merupakan wisata yang dikelola oleh Desa Jamburen ini. Ya lumayan bisa untuk refreshing hari Minggu. Jadi melepas penat setelah kurang lebih 1 mingguan atau 6 hari kita bekerja. Kalau airnya jernih banget ini. Nah, ini banget nih. Air sumber ini. Sumber mata air. Semuanya ada pembuangan ya. Ini. Sabta Pesona. Aman, tertib, bersih, sejuk, indah, ramah, kenangan. Pesona Indonesia, Desa Wisata Jamburen ini. Kapan-kapan berenang ya? Iya nanti. Ini ada gazebo-gazebonya ini. Ini gazebo ini. Tapi lumayan sudah ada yang kayunya udah patah ini, mungkin termakan usia. Kita akan keliling lagi ini. Ada apa aja di wisata edukasi Jowaran ini. Nah, ini ada tempat duduknya untuk bersantai-santai. Tasik bangun terus nggih mriki Bu kowe? Bangun ae, Mas. Oh. Iki rencanane bangun nanti digawe apa? Napa? Digawe tempat kayak pas pengunjung sir makan-makan. Nggih. Ngono nggih kono. Kayak pengunjung makan-makan di kono kan kadang Oh, sampe nggih. siji ambek pengunjung sing ate. Biasanya mlebet ngaten iki pinten, Bu? Eh? Mlebet mriki. Iki rencanane mari ngene dipakai ta, Mas. Nggih. Lek pengunjung biasa main dolen ngono ya enggak bayar. Oh, ngoten nggih. Paling lek nggih kolam renang paling ya mbak ngekei seikhlasé Oh, seikhlasé kota ngoten nggih. iku wis urung wani. Berarti niki sing ngelola desa ngoten nggih? Bisa. Cuman nek kedepane digawe paket. Soalnya ndek kene kan paket wisatane kan ono-ono. Nggih. Ono paket
apa edukasi pertanian, Oh, nggih ngoten. perikanan. Kan reno-reno nek Nggih, kene Bu. peternakan. Oh. Kalau kinten nek bayar pinten ngoten sak ikhlase ngoten. Heeh. Damel Tapi lek apa? wis melok paket ngono ku ya wis siji, Mas. Nggih. Soalnya kan itu Terus lek parkir-parkir ngoten iki gratis mawon parkire. bisa. Sementara soalnya kan kondisinya sih koyo Nggih. Si urung amin sih an. Terus niku sing warung kopi sing riyen niku dibongkar barang. Pindah niku rencanane nggih. Lah iki no, iki nih, Mas. Oh, niku nggih. Oh, nggih. Soalnya warung kopi kan gak enak. Niku riyen kan sing tepinggiran apa sawah niku lho. Niku pinggir kali niku. Mek kapotan. Nggih kapotan. Nah terus mari ngono nang kono kan nang dhuwure sungai. Nggih. Kan gak oleh. Oh, nggih nggih nggih. Tadine di Gabung mriki nggih ngoten. Oh, nggih. Dados kan sunggal kan enak ngoten niku malahan. Jadi cara anu iki pariwisata gabung karo kapotan. Kapotan nggih. Bersatu cara kerjasama ngono Mas. Nggih nggih, Bu. Mek kerjasama mek kelompok tani. Terus niku damel rencana damel niku. Sing ndi Mas? Niku watu-watu niku. Ya iki kan digawe nganu, digawe apa rumah makan lah. Oh, rumah makan. Boleh ono kegiatan. Biasanya lek ono pariwisata teko ndek kene kan cirine kan kebudayaane kan keseniannya topeng. Nggih, topeng. Jadi disambut dengan tari-tarian Oh, topeng. Kok ngoten, nggih, tari-tarine ae sok nang kono. Kok lek sepi nyantai ya sok nang Mriki, nggih, kene. nggih. Oh. Kalau yaring wangsul niku tasik sepi kan riyen. Iya. Dan niku pun beda malih nih. Winginane ono corona iku kan intine kan prei. Nggih. Prei wis enggak operasi. Soale koyo arek-arek pun merotoli petugas sing ndek kene sing bersih-bersih ngopo-opo kan wis gak Nggih. gelem. Oh. Terus mau berhubung aku ngayur ning iki sebelah wisata iki Nggih. kan iki ku masih kelompok-kelompok. Oh, niku jenengan nggih. Berhubung ke greenhouse mangkrak, terus aku mau nyayur di greenhouse. Nggih. Greenhouse sayurannya berhasil, terus aku Oh, ngoten nggih. sekalian bersih-bersih ngono lho Mas karepe yo. Ngopi ini kebon greenhouse ambek Nggih. kolam. Lah niku tanamannya napa mawon Bu ngoten niku? Ya greenhouse nang Mas. Nggih. Yo cuman iki gak tak kei sayur-sayuran mek sawi, tomat, cabe, Nggih. mari panen nah Mas. Oh, Wis nggih mari nggih. nggih. panen sawi-sawine ya wis mari panen. Dadine mek karek iku tok maune ya gobis, Nggih. ya kacang panjang. Untuk khusus gawe sayur mayur kayak belajar arek biasanya arek universitas TK. Nggih. Oh, damel anu nggih SD, pemberian ngoten nggih. kan edukasi ya Mas. Belajar pertanian organik. Nggih. Biasa arek-arek itu. Ya niku. Nah, sahabat, saat ini saya diajak keliling sama ibunya. Ibunya ini merupakan pengelola tempat wisata ini atau edukasi Jawaran gitu nggih. Ya, edukasi. Dengan ibu siapa nih, Bu? Jawaran Ibu Sulis. Ibu Sulis nggih. Iya, Jenengan asli mriki nggih? asli. Oh. Asli, cikal bakal. Cikal sini. bakal, nggih. Nggih. Oh, tanamannya ngoten nggih, Bu. Sayuran organik Nggih. Asli jeneng. tanpa pestisida. Nggih. Ibunya juga bikin sendiri. Itu Nggih. dia habis panen lagi Mas. Jenengan nyadine pripun ngeten iki, Bu? Oh, ya. Enten sing mendhet apa? Biasanya nek ana pengunjung minta sayur ngono ya Nggih. tak kasih. Oh, ding, tani nggih. Lek pengunjung enggak nganu sayur ya tak jual nang ngene itu jual sayur. Nggih. Nah, ini merah-merah Nggih. semua. Kebetulan barusan panen ibunya jadi lahannya banyak yang kosong ini. Banyak yang kosong. Yang mau anu siap Nah, itu. yang ada tinggal panen cabe. buah tomat sama cabe nih. Tapi cabenya besar-besar merah-merah. Iya, ini sudah panen 2 kali. Benar ya? Nggih. Mana? Lain. Iya itu. Di bawahnya kan ini. Oh, Iya. Bukan kadal biasa. ada nggih. Bukan ular kadal. Karena ini itu. Ini kacang. Ini Kacang, kacang nggih. ya sebenarnya harus panen ini. Nggih. Oh, anu nggih kacang tanah nggih, Bu. Ya, ini kacang. Kacang tanah nggih. tanah. Hmm, Ini masa panen ini. Nggih. Dia belum sempat tak sini ya wis. Masalah kemarin ya timun, kacang panjang, Tuh di bawahnya sawi, selang. Terus ngaten iki mboten damel pupuk anu nggih. Pabrik, bikinan pabrik nggih mboten nggih. Enggak pakai pupuk kimia, ini pakai Nggih. organik, Organik, semua. nggih. Pupuk organik. Nggih. Berarti anu dugi kompos-kompos ngoten niku. Kompos-kompos sama cair. Sama seperti nggih. Organik cair, Nggih. fermentasi. Fermentasi organik cair sing dari jahe sama serai difermentasi, dikasih air sama air apa kan air kencingnya marmut Oh, bisa, marmut, nggih. kelinci bisa,
kambing juga Nggih. bisa. Oh. Jadi ini dimanfaatkan untuk pupuk organik. Memang dituntut kreatif ya katanya Bu. Gitu. Soalnya anak sekarang itu biarpun sekolah tinggi dituntut harus tahu soal pertanian. Kedepannya itu biar sehat. Nggih. Soalnya kalau sayur organik kan Nggih, sehat. Bu, nggih. Nggak tergantung sama itu pupuk Kimia, kimia. gitu. Kan Nggih. kedepannya pupuk kimia kan mahal. Laras gitu, Bu. Sekarangnya wes sulit. Sekarang pun wes sulit Iya. beli pupuk kimia. Pun monggo Bu. ya. Nggih, monggo matur suwun nggih, Mas. Nggih, Bu. Ampun. Pun mau beli minum kah? Iya. Ini ibunya nanti. Nah ini bawang pre apa? Ada Ini niki. bawang merah. Oh bawang merah nggih. Nggih. Wah, ageng-ageng ini bawang merah ini. Bawang merah. Biasanya kalau aku beli bawang merah sing Bombay itu kan Nggih. satu itu kalau aku masak ada sisanya tak sisanya sing bonggol terus tak encep nih sini. Oh, nggih. Ini Lah, habis dimasak ageng-ageng, nggih. masih bisa di Oh, ini kayak wonten lagi sawi. ditanam. Iya. Sawi, kangkung.